kasuwan. Oh, kene ger putraku Subroto. Injih. Putraku ger Subroto. Injih, Ro. Iki Kadipaten Trenggalek wis katon ayom titentrem. Nanging ger sliramu kok ora sowan ana ing pasuwanan. Sliramu lagi ngopo, ger? Injih. Nyuwun pangapunten, Ro. Kula boten sowan wonten pisuwana. Jalaran kula nembe kewala mlampah-mlampah wonten ing Karang Padusunan ningali kawontenan para kadang tani ingkang nembe makarya wonten ing Sabin. Nanging ngene ger, senajan kok kepiye wae sliramu kang bakal lintir kalunggane Rama besok kang supaya dadi gantine wong tuamu ya ramamu kang bisa nentremaking praja ing Trenggalek. Mula ger panyuwunane Rama sliramu kudu sinau gegulang olah ing tata praja kang supaya besok nglintir marang kalunggane Rama ger. Injih. Sedaya dawuhipun Rama sampun kula estakaken. Nanging ana sing luwih perkara sing tak rembug marang sliramu dina iki ger. Wonten wigatos. Lajeng wigatos punapa, Ro? Perkarane katentremaning praja ing Trenggalek. Rerungsuing Trenggalek sing iso mikut iso mbengkas ora ana liya Kakang Secodarma. Paman lho. Paman Secodar. Iya ngono ger. Lajeng sambetipun kalian kula Sambung karo putraku Subroto. Sambung karo katentremaning praja ing Trenggalek. Kakang Secodarma ora ngame-ame apa wae bebungah paringane Rama ger. Ning aku wis matur karo Kakang Secodarma. Aku bakal bebesanan karo Kakang Secodarma. Mula sliramu nderek ngendikane Rama. Sliramu bakal tak dhawuhake marang putrane Kakang Secodarma, yaiku Suminten, ger. nyuwun pangapunten, Ro. Iya. Dawuh punapa kemawon saking Rama sampun kula estakaken. Iya. Nanging perkawis menika, Ro, kula boten saged nampi. Banjur pawadan ngopo nggih? Rama wis ndunungake supaya sliramu gegandengan dhawuh marang Suminten. Nggih. Pawadan kula, Ro. Jenengipun tiyang bebrayan menika ngagem landesan tresna. Iya nggih. Kamangka kula kaliyan putranipun Paman Secodarma menika kula dereng ngertos. Ning ngene nggih. Nderek adune Kakang Secodarma senajan to Suminten kuwi wong desa. Nanging bocah ayu, pinter, luwes, cocok marang sliramu nggih. Jumbuh marang aturku supaya sliramu gelem yo nggih tak dhawuhake marang Suminten. Nyuwun pangapunten, Ro. Menika saged kemawon aturipun Paman Secodarma. Ning Rama sampun ningali piyambak. Ya senajan to apa sing diatur Kakang Secodarma, aku durung nemoni dhewe nggih. Sepindah malih, Rama. Kula tetep boten saged netepi utawi nindakaken dawuhipun Rama menika. Nggih Subroto, Nggih. banjur ana ngendi dununging anak nyuwargake marang wong tuwa. Yen Subroto ora ngetepi marang apa kang dadi dawuhku. Mula saka iku sepisan meneh gelem yo nggih tak dawuhke marang Suminten. Kangge pawadan punapa kemawon tetep kula boten purun, Rama. Subroto, Nggih. pisan meneh. Senajan to kepiye wae kowe kudu manut marang Rama. Boten. Boten, Rama. Yen ngono, apa
sudi aku ndelok marang anak kang bengkang marang ngono. Minggat, minggat. Loh, Den Mas Subroto. Monggo Den Mas Subroto. Aman lan Biung. Nggih. Iki gaweane padha rampung kok. Padha dolanan do gegojekan kuwi. Nggih, sampun ya mbokne ya. Nggih sampun. Sampun Den Mas. Ya wis syukur yen wis padha rampung gaweane. Den Mas, kados kok Den Mas niku menggali menapa? Kados sungkawa. Nggih, kados sesungkawa ya mbokne ya. Iya. Ngene paman lan Biung. Nggih. Pancen aku rada bingung atiku. Bingung ya mbokne ya. Jalaran aku ditundung lunga karo Rama. Dipun tundung. Iya. Ya. Tosipun wonten menapa? Ana apa to mbokne? Ya nggih kula mboten. Ngene paman Nandi. Anggonku dikon lunga ning Kadipaten Trenggalek kene. Aku ora gelem didhawuhake karo sing jenengane Suminten, putrane Seco Darmo sing wis bisa ngringkut para brandaling Gunung Klodho. Oh, ngaten. Nggih, lajeng. Dadi ya wis rebut cukup bae. Aku titip ngomah. Iki aku tak lunga sak mentara tak nyem atiku ana ing mbuh ngendi sak laku-lakuku sing penting atiku tentrem. Ya wis ngono wae ya paman. Menawi panjenengan kados ngaten namung nderekaken mawon nggih. Nggih, ngatos-atos nggih Den Mas nggih. Ngatos-atos. Monggo. Monggo Den Mas ngatos-atos. Atas.